Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jamaah pengajian Majelis Taklim di Masjid Nur Hidayah menjelang berbuka di bulan Ramadan yang mulia ini, alhamdulillah merupakan tanda keimanan yang subur di dalam diri kita, saged menghadiri majelis taklim. Harapan dan doa semoga ini akan bisa menjadi kafarah, menjadi pelebur dosa-dosa kita bersama. Karena di dalam bulan Ramadan inilah kesempatan yang besar untuk bertaubat. Sebesar apapun dosa-dosa atau kesalahan yang dilakukan, tapi ingat bahwa innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah menika seneng dateng wong sing padha tobat, seneng dateng wong sing padha mensucikan dirinya secara zahir atau batin. Dan karena yang namanya taubat inilah berarti akan menjadikan seseorang tersebut berarti sama pula dengan membuka lembaran baru bagi orang yang bertaubat. Allah akan melebur dosa-dosanya walaupun dosa orang tersebut begitu besar. Dari begitu murahnya Allah yang Maha Ghafurur Rahim, Allah Maha Pengampun, Allah Maha Belas Kasih. Sebuah hadis warawa Al-Qasim, hadis yang diriwayatkan oleh Qasim pireng an Abi Umamah Al-Bahili, saking Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu taala anhu. Anan Nabiya setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qol menika dawuh sapa Kanjeng Nabi sahibul yamini. Dawuh Kanjeng Nabi sahibul yamini utawi malaikat kang anduweni bagian tengen, yang bagian mencatat amal kebaikan niki dipari aminun iku dipercaya, diberi kepercayaan ala sahibis shimali ing atase malaikat kang anduweni bagian kiwa. Maksudnya nggih, malaikat antara sahibul yamin dan sahibus shimal memiliki bagian tugas masing-masing. Yang sahibul yamin mencatat amal kebaikan, bagian sahibus shimal nggih menika atit niku mencatat amal kejelekan. Wonten setunggal keterangan mekaten, faida amilah moko tetkalane ngelakoni sapa al abdu kawulane Allah hasanatan ing laku kebagusan, kataba moko nulis lahu kedue abdun sing melakukan amal kebagusan sahibul yamini sapa malaikat kang anduweni bagian tengen, maksudnya adalah malaikat raqib. Niki sing bagian tugas untuk mencatat. Ditulis asratun apa 10 lipat bagian. Wonten dawuh, wonten dek surah Al-An'am ayat 160 Gusti Allah matur, man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Sing sapa wonge melakukan satu kebaikan maka dia mendapatkan 10 lipat pahala kebaikan dari satu kebaikan yang dilakukan. Tetapi sebaliknya wonten di keterangan menika wa idza amila. Lan tetkalane ngelakoni sapa si abdun hambane Allah melakukan sayyiatan ing laku kang ala. Ketika seorang hamba Allah melakukan satu kejelekan, fa'aroda moko ngarepake sapa si nggih niki menghendaki ayyaktubaha ing yen to nyatet ing sayyah laku kejelekan tersebut sapa sahibus syimali, malaikat sing anduweni bagian kiwa, yaitu bagian mencatat amal kejelekan. Ketika mau ditulis kali malaikat atid karena seseorang menika melakukan dosa, ketika mau ditulis, qala sahibul yamini, maka dawuh sapa malaikat sing bagian tengen, nggih menika malaikat raqib, matur dateng malaikat atid sing badhe nyatet krana wong niku mau melakukan amal kejelekan dicatat, kate dicatat, amsik ngoten, becik ngekerot, tahan dulu rien, jenengan tahan rien, malaikat atid, jangan terburu kau tulis dhisik. Loh, Masya Allah, diperjuangno kali malaikat raqib, jangan terburu kau tulis dulu. Fayumsikah moko ngeker sapa atau menahan sapa sahibus syimal, malaikat sing bagian kiwa, nggih menika malaikat atid, menahan tidak menulis sitta saatin ing dalem mangsa 6 jam mboten ditulis, ditunggu bek-beke wong niki nanti melakukan amal kebaikan ditulis, mboten ditulis, ditahan sampai 6 jam. Au sab'a sa'atin utawa sampai pitu pira-pira jam. Bek-bekne engko wong niki mau melakukan kebaikan. Dinteni. Kemudian loh, mau melakukan, tiba melakukan kejelekan lagi yang kedua. Kate ditulis, di stop maneh, mungkin riyen. Sik dereng kantuk 6 jam atau 7 jam. Loh, sampai yang ketiga kalinya melakukan dosa lagi. Bahkan sampai kelima kalinya mau melakukan dosa. Kate ditulis, di stop. Mungkin riyen, jangan kau tulis dulu, malaikat atid, bek-bekne wong niki mari ngono melakukan kebaikan. Akhirnya pada waktu selanjutnya tiba wonge budal ngaji nang Masjid Nur Hidayah. Lho lah niku sakniki wis budal ngaji niku lho, malaikat atid pun. Lah sak napa niki? Lah ngene mawon, sing lima dosa niku mau ya wis sampean jupukne dari satu kebaikan yang berlipat 10 kali tersebut, sampean susut lima. Lah terus lah sing lima tak simpen. Berarti wong niki melakukan kejelekan lima kali, tetapi melakukan kebaikan satu kali, masih menyimpan lima kebaikan. Mangkane nuwun sewu. Kalau menurut hadis ini, kok ana wong sik masih tertulis tersisa melakukan dosa, kebacute wong berarti niku nggih. Kenapa demikian? Karena man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Sing sapa wonge melakukan satu amal kebaikan, dia mendapatkan 10 lipat kebaikan. Loh, setelah mendengarkan demikian niki setan niku nggih nemen oleh jerit. Tapi jenenge setan, termasuk iblis mbokne setan niku nggak pernah putus asa. Oleh karena itu jenenge setan iblis nggak pernah putus asa. Kapok aku, wis gak bakal nggodha maneh. Lah wong iki lah melakukan kejelekan lima kali, gara-gara melakukan satu kebaikan sik iso nyimpen lima kebaikan. Tapi nggak pernah putus asa. Ini pun setidaknya kita jadikan sebagai pegangan. Jangan sampai kita berputus asa mirrauhillah. Wala tayasu mirrauhillah. Jangan kau berputus asa saking rahmate Gusti Allah. Sebesar apapun dosa yang kamu lakukan, tasik gedian rahmate Gusti Allah katimbang niku wau. Nah, nggih menika. Oleh karena itu wonten di sejarah menika tersirat suatu keterangan di dalam suatu sejarah. Wonten keterangan bahwa yang namanya Wahsy. Wahsy menika orang yang pernah membunuh Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah niki pamane Nabi Muhammad. Yang namanya Wahsy menika suruhan dari Hindun yang kafir. Hindun menika nemen oleh dendam dateng Sayyidina Hamzah, pamane Nabi Muhammad. Kenapa? Karena pada perang Badar Sayyidina Hamzah menika membunuh bapake Hindun. Loh, dari dendam tersebut sampai niku nggih nemen oleh dendami, akhirnya menyuruh Wahsy, wonge niku wong ireng dempal. Wahsy menika. Akhirnya dengan upah yang begitu besar Wahsy menjalankan tugas dari jauh di dalam perang Uhud waktu niku nggih. Dalam perang Uhud sebetulnya ini kemenangan Islam. Cuman karena dari pasukan pemanah waktu niku tidak mengikuti komando Rasulullah. Kata Rasulullah waktu itu, "Jangan turun dari gunung sebelum ada komando dari aku." Lah, di dalam perangan waktu niku melawan orang kafir waktu niku, orang kafir niki kewalahan dengan pasukan pemanah dari tentara Islam yang ada di Gunung Uhud. Muga-muga sing rawuh menika saged ziarah teng Makkah Madinah, termasuk Jabal Uhud. Wonten niku pasukan pemanah niki ditakuti oleh orang-orang kafir dan selaku panglima kafir waktu niku adalah Khalid bin Walid sebelum masuk Islam. Sewaktu melihat niku akhirnya lari tunggang langgang, kewalahan dengan pasukan pemanah Islam, sehingga orang kafir lari tunggang langgang waktu menika, sehingga banyak persenjataan tiang kafir sing tertinggal. Le akhirnya dari pasukan pemanah tentara Islam waktu niku tergiur dengan ghanimah, harta rampasan perang. Akhirnya ghanimah, ghanimah, harta rampasan, kathah sing mudhun saking Gunung Uhud. Padahal dilarang, "Jangan turun," kata komando Rasulullah. Tapi teriming-iming kali ngoten, akhirnya kathah sing milih persenjataan orang kafir yang ditinggalkan. Kemudian panglima kafir waktu ini Khalid bin Walid sebelum masuk Islam, dia itu noleh ke belakang, lu tiba pasukan pemanah yang ditakuti kok kathah sing mudun. Akhirnya orang kafir berbalik arah, kemudian akhirnya waktu itu para pasukan Islam dari para pemanah akhirnya banyak yang terbunuh waktu ini karena tidak mengikuti mana. Termasuk yang terbunuh adalah paman Nabi yang bernama Sayyidina Hamzah. Lho, waktu ini kenapa? Dilempar tumbak kali Wahsy atas suruhan Hindun. Karena dendam orang tuanya terbunuh oleh Sayyidina Hamzah. Setelah napa, Sayyidina Hamzah terbunuh dilempar dengan napa, tumbak kali Wahsy, akhirnya meninggal dunia. Waktu meninggal dunia, yang namanya Hindun mendekati, dari begitu dendamnya Hindun orang kafir dibelah dadai Sayyidina Hamzah, kemudian dijupuk atine, dikeramus mentah-mentah saking kejeme sing namanya Hindun. Tapi saatnya akhirnya Hindun pun juga masuk Islam. Tapi Rasulullah itu mboten purun ningali wajah. Kenapa? Orang yang sangat beliau cintai, yaitu paman Nabi yang bernama Sayyidina Hamzah, tewas dengan mengenaskan, dengan hati niku dikeramus mentah-mentah kali Hindun waktu niku. Wonten di dalam satu keterangan, sewaktu yang namanya Wahsy menika badhe masuk Islam. Lho, Wahsy menika kataba ila Rasulillah, niku kirim surat dateng Rasulullah. Surate isine ngeten, inni uridu an uslimah. Kula niku kepingin masuk Islam. Walakin yamna'uni anil islami ayatun minal Quran. Tetapi terhalang aku untuk masuk Islam karena ada satu ayat dari Al-Quran yang menghalangiku untuk masuk Islam. Napa niku isine? Ngene iki, walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsal lati harramallahu illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dzalika yalqa asama. Ayat ini menjelaskan isok disepuro dosane, tapi syaratnya la yada'una ma'allah, orang tersebut tidak menyembah pada ya, ilahan akhara, pada Tuhan selain Allah syarate. Sedangkan Wahsy menyembah nang berhala lah, berarti nggak bisa nih katanya Wahsy. Dan cara kedua, wala yaqtuluna nafsal lati harramu illa bil haqqi, dia tidak membunuh jiwa tanpa hak. Lah, dia malah membunuh orang yang dicintai Nabi, nggih menika Sayyidina Hamzah. Yang ketiga, wala yaznuna, dan dia tidak melakukan perzinaan. Sedangkan Wahsy tiga dosa besar niki telah melakukannya. Lah, bagaimana aku akan bisa diterima masuk Islam? Berarti orang yang melakukan demikian, wa may yaf'al dzalika yalqa asama, berarti wong niki telah melakukan suatu dosa yang sangat besar. Akhirnya Rasulullah membalas surat yang dikirim oleh Wahsy, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Kecuali orang tersebut gelem tobat, wa amana, lan gelem iman, wa amila amalan solihan, terus gelem ngelakoni amal sing soleh, amal sing bagus ya, faulaika, mengko wong sing gelem tobat terus gelem ngelakukan amal soleh, yubaddilullahu, bakal ganti sapa Gusti Allah, sayyiatin, ing pira-pira amal olone wong iku mau, hasanatin, dicatat dengan kebaikan. Akhirnya surat tersebut diterima oleh Wahsy. Setelah diterima oleh Wahsy yang membunuh Sayyidina Hamzah paman Nabi, terus kirim surat maneh Wahsy menika. Anak itu mengalami itu melang satu perjalanan untuk masuk Islamnya Wahsy menika. Kirim surat lagi. Di dalam ayat tersebut wonten syarat wa, yaitu fil ayati syarton wa huwa al amalus saleh. Di ayat tersebut niku syaratnya melakukan amal kebaikan. Terus Wahsy, wala adri, kula mboten sumerap, hal aqdiru alal amali, napa kula niku mampu melakukan amal kebaikan, amla, napa mboten. Akhirnya turun lagi, dikirim lagi surat oleh Rasulullah sebagai jawaban keraguan dari Wahsy tersebut. Rasulullah menulis surat lagi, isinya ayat Al-Quran, Inna Allah Ta'ala la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sak temene Gusti Allah ora bakal nyepuro ya. Gusti Allah iki ora bakal nyepuro ayyusyraka bihi, nang wong sing melakukan satu kemusyrikan, tetapi wa yaghfiru maduna dzalik, Gusti Allah niki bakal nyepuro nang dosa sak liyane musyrik. Lho, akhirnya bagaimana? Setelah si Wahsy mendalami ayat ini, dia melakukan suatu kemusyrikan. Padahal kan terus ayat niki gak bakal disepuro lek melakukan kemusyrikan. Lek dosa selain musyrik sik bakal disepuro. Akhirnya Rasulullah mengirim surat lagi datang Wahsy. Wonten iki sebabe ana ayat kados ngoten. Lah, akhirnya Wahsy niku mengatakan demikian nggih. Niki wonten tersebut wonten syarat juga, fala adri lan boten sumerap, ayasya'u ana to ngersakake sapa Allah ayaghfirali amla, napa Gusti Allah kersa nyepura dosa kula napa mboten. Soalnya aku wis telah melakukan suatu kemusyrikan. Akhirnya turun ayat lagi. Ya qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kul katakan Muhammad nang Wahsy, eh hamba-hambaku, alladzina asrafu sing padha nglewati batas oleh ngelakukan dosa, kegeden dosane, ala anfusim pada dirinya, la taqnatu ojo sampai putus harapan, ojo sampai putus asa sapa sira kabeh, mirrahmatillahi saking rahmate Gusti Allah. Sampean sik diwehi kesempatan tobat, gak apa. Kenapa? Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Gusti Allah bakal nyepuro piro-piro dosa secara keseluruhan. Soale innahu sak temene Gusti Allah, huwa ya Gusti Allah, al-ghafuru dat kang akeh oleh nyepurone. Ar-rahimu tur dat kang nemen welase dateng kawulane. Setelah dikirim surat niki, akhirnya si Wahsy menika tidak dapat mengirim surat lagi karena jawabannya sudah lengkap. Akhirnya Wahsy menika nggih mlebet Islam wekdal menika wonten di Madinah menika di antara keterangan. Makane wonten dawuh menika sabda Rasulullah waktu niku wonten keterangan yang bersumber menika saking Khalil bin Ahmad, ceritanipun saking Ibnu Mu'ad, Ibnu Mu'ad pireng saking Husain Al-Marwadi menika pirenge saking Abdullah bin Sufyan. Waktu niku Muhammad bin Abdurrahman As-Sulami waktu niku kirim surat, isine mekaten waktu niku, haddatsana abi, bapak kula niku pernah cerita teng kula. Terus niku Abdullah bin Sufyan, bapak kula ini termasuk sahabat Nabi. Jalastu lungguh sapa ingsun ila nafarin marang kumpulan golongan min ashabin Nabi saking para sahabate Nabi. Waktu niku kula lungguh-lungguh kali para sahabate Nabi. Wekdal niku bil Madinati wonten ndek kota Madinah. Enggak lama kandem pas tepake kula lelenggahan kaya ndek pengajian kaya ngeten iki di antara para sahabat Nabi, terus faqala rajulun minhum, matur sapa salah seorang lelaki saking para sahabat Nabi menika, matur ngeten, sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mature Rasul ngene, yaqul ngendikane Rasul, man utawi sapa wonge taba kang gelem tobat sapa man qabla mautihi ing dalem sadurunge matine wong ku mau binisfi yaumin kelawan kacek setengah dina tobat wonge, taballahu alaih nerima Gusti Allah nang tobaté wong niku. Najan dosane gedhe diterima kali Gusti. Mangkane nuwun sewu nggih ya, lek bae ana wong tobat ya setidaknya jenengan dukung. Wong ana gak tau salat moro-moro teko nang masjid ndek Ramadan, aja digembosi, dungaren cak teko nang masjid, biasane manuk jagong nang warung pun ngoten gembosi niku. Lah dase napa? Alhamdulillah cak, seneng aku ndengok sampean. Lho ngoten pun malah digembosi, dungaren cak ketuan. Paling sampean golek panganan tok, ya Allah, pun ngoten. Ya. Jenengan dukung ana wong wedok gak tau jilbaban moro-moro jilbaban, ya Allah, alhamdulillah Mbak, sama nek ketok jilbaban tambah wayu. Lho niku lho ngoten. Dungaran jilbaban, bahasane gak tau jilbaban, rambutmu putih ta. Ngoten niki. Nuwun sewu, niki nggembosi. Lek ana wong tobat nggih setidak jenengan dukung. Tobat kurang setengah dina, taballahu alaihi, diterima kali Gusti Allah tobaté wong niku wau. Qala, matur maneh. Qultu, matur sapa si ingsun Abdurrahman kala wau sing napa menceritakan menika, terus matur ngeten. Abdurrahman As-Sulami niku matur ngeten, "Anta sami'ta Rasulullah, napa ta bener sampean niku krungu saking Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ngendika niku kaya ngoten?" Qala na'am, jawab rajul, salah seorang sahabat Nabi menika, "Nam, nggih, saestu kula pireng Rasulullah sabda kaya ngoten." Akhirnya faqala rajulun, matur maneh wonten wong liya, rajulun akhar, wong lanang sing litu nggih matur, "Nggih, Cak, sami'tu Rasulullah, krungu sapa ingsun ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, dawuh Rasul ngeten, man taba, man utawi sapa wonge taba, gelem tobat sapa wong, tobaté qabla mauti, ing dalem sadurunge matine wong, bisa atin, kelawan sak jam kurang kematian, taballahu alaihi, mongko nrimo tobat sapa Gusti Allah nang wong niku wau." Kematian kurang 1 jam wong niku tobat, diterami kali Gusti Allah. Mangkane nuwun sewu nggih, Imamul Ghazali niku lek ana wong bethik ngoten, beliau niku mboten kok apa niku elek nang wonge, mboten. Malah beliau mular, ya bener wong ki saiki bethik, tapi sapa weruh besok wong ki tobat terus diterima tobaté. Makanya nuwun sewu, ningali ana wong bethik jangan jenengan ikut membenci dateng wong niku wau. Lek benci nang perbuatane mboten menapa, tapi pun benci nang tiange. Soalnya kenapa? Mbok menawi besok di akhir hayatnya wong niki saged tobat. Kematian kurang 1 jam. Taballahu alaihi. Nerima Gusti nang tobaté wong niku. Waqala akhar, terus matur maneh ana wong sing liya di antara sahabat Nabi yang lain nggih matur pisan, "Nggih, sami'tu Rasulullah, krungu sapa ingsun ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, kang dawuh sapa Rasul matur ngeten, man utawi sapa wonge taba, iku tobat sapa man, tobaté qoblal ghargharati, ing dalem sadurunge klerek-klerek." Napa klerek-klerek? Waktu roh niku sudah nyampe fil hulqum, wonten ndek gorokan. Taballahu alaihi, nerima tobaté Gusti Allah sebelum nyawa sudah nyampe wonten ndek tenggorokan, di waktu tagorgor, waktu klerek-klerek wong niku. Sebelum niku diterami tobaté niki kali Gusti Allah. Di dalam salah satu sejarah, Fir'aun sewaktu tenggelam di Laut Merah, Fir'aun niku nggih tobat lho nggih, tapi sampun mboten diterami tobaté kali Gusti Allah. Soalnya napa? Sudah merupakan azab saking Gusti Allah. Pun ping pinten Fir'aun niku ngomong tobat niku mboten kaetung. Cuman krana gengsi pada rakyat, karena dia orang kaya raya, raja, gengsi. Ping pinten tobat nang Nabi Musa, sewaktu Nabi Musa menika tangan kan mengeluarkan cahaya begitu menyilaukan sampai merasa kesakitan, Fir'aun ngomong tobat, tobat, tobat. Di waktu tongkat Nabi Musa dilempar menika nggih, wonten di tafsir sekitar 30 orang niku mati ketindian ulo, saking gedene ulo sampai istana Fir'aun badhe dikletak. Fir'aun waktu niku lari terbirit-birit ketakutan, ngomong tobat, tobat. Lho, mari ngono ngomongi pancet. Ya napa jawabane Fir'aun? Sami kali musuh nabi-nabi sebelumnya. In hadza illa sihrum mubin. Ini adalah sihir yang nyata. Mboten kaetung tobaté Fir'aun. Nggih saking bedhike. Mekaten, mugi-mugi napa sing kula aturaken saged miguna manfaat, saged menunjang di dalam apa. Ibadah kita tambah sae. Dados wonten dawuh wala tayasu mirauhillah, jangan berputus asa saking rahmati Gusti Allah. Jadikan Ramadan tahun niki sebagai kesempatan besar untuk bertobat saking dosa-dosa kita sedaya. Nuwun sewu, nderek pandonga wonten ndek tanggal menika. Selain, nuwun sewu nggih, Siti Khadijah meninggal pada tanggal 11 Ramadan, kula nggih ngekholi kangge abah kula nggih. Sakmenika kula kholi, nyuwun pandonga nggih, muga-muga abah kula, tiyang sepuh kula, dipun dadosaken kuburanipun raudhah min riyadil jinan biridha illahi taala wa bi syafaatin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in wa ila jami'i khulafa'i rasyidin jami'i arba'atin jami'i satil awliya balahudin fi jawha madura jamil awliya ulama aina makanu wala siyama fi maqbarah ulama sunan wa li sunafurihim bi ulumi bi karamati bi asnarukati wa nakhusu khususan li hadratil man abi ya Haji Salihan Abdurrahim, ya Haji Khadijah, ya Maksim, ya Imami, ya Kaltum, ya Mukriyah, buyut Kamijan, buyut Burah, buyut Haji Ismail, li hadratil man Mahmudah, Ade Haji Abdul Manan, Ade Muhammad, Ade Mukarram lan sedanten ahli kubur kita. Ghafarallahu dzunubahum, taqabbal hasanatihim wa tajawan sayyiatim hadiyatan lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu, alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma fir dzunubana wa dzunuba wali walidana wa dzunub jami ahlina wa li usnafurina wali man lahu huququn alaina wa ali wali kafatil muslimin wa muslimat. Allahumma barik lana fi Ramadan wa barik lana fil mauti wa fi ma ba'dal maut. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu wa dhahabat dhama'u wa thabatal ajru wa batala'atil uruq birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.